Oh, saking ngerti kowe panitia. Panitia tanggung jawab panitia sing hebat ngeten iki. Dan aku iki suwarene langsung dilunasi. Lho, wis langsung tak bunyi cebak. Alah Pak, mboten sak dicicil bak. Iki lagi mikir kanca-kanca iki sesuk kepiye ya kepengen. Lah ngebake rasa dicicil. Lah kok ditokke 3 sasi, keblokir ngopo lho. Wah iya ya tak dipikir. Oh, jajake peraturanane aneh-aneh wae. Lah oke. Dongakno wae, ora rasa gagas wilek. Dongakno warga masyarakat kene timbangane wis suluke lho kowe to. Dek urut dedongoke wolok kagem warga masyarakat Trucuk gelar hajat dalu punika mugi sedaya pinaringan sehat. Panjang yuswa kathah rezekinipun melimpah tur barokah. Amin. Mangan krupuk entek 5, Mangan kerupuk entek 5. mugi warga Trucuk tansah panjang yuswa. Amin. Tuku kerupuk neng pasar legi.